kate nunut adus. Mosok bendino nunut ae wis gak Aku kelemi aku kate benakno gak duwe dhuwit. Sampeyan kok nesane. Makane Aku nunut gak oleh. Lah kan nunut iku lebuwen dino lah aku no PDAM. Lah kan ku sangono Apa nanti apa? ada sik jeding. Yo tepak. Ngawur ae kok senengane tebak-tebak. Lah kan kon niku bukan murid, abah iku bojoku, ya lah bojomu. Lah adus wong loro lah. Kok ngerti jenenge? Ngawur ae. Ya aku adus wong loro ae. Kok aku adus ambek apa? Main. Ngerti dio enggak. Ditenono ya sampean yo. Anjir arek kudu ditorong sampung ini. Ditenono mari iki. Apa ditenono terus? Ngomong ditenono terus. Pokoknya aku bojone apa nomor loro gak iso diganggu gugat. Anjene arek iki jan. Kon iku lho, Pokoke nomor loro. Kon iku lek nunut adus sing Mari ini. iki apa tak inceng nang jeding. Nah, mulai. Oh, anjene gak bisa diganggu. Giat. Apa aku tak telorong ah. Rasane gak larang ah. Aku no banyu PDAM yo, tuku banyuku iku larang yo. Dilek kon. Banyu anjene tuku ndek rombengan kono. Sanyone